Bu lah ngono kuwi umpama ditari kowe engko pajar mati wae nduk engko tak sangoni 100 juta ning saiki tak panjeri sik 50.000 tinimbang uripmu kok bendino dioyak-oyak bang titil lagi kira-kira enten sing ngacung napa mboten ora ana ta wong Al-Qur'an mboten nate goroh qul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum ulidal abib wa khadduhu mutawarridu. Aku tak jajal rebanane sik. Ayo Mas, saged mboten? Ora iso medun. Ora iso. Ayo Mas tekel. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu Muhammad. Ulidal abid wa khadduhu mutawarridu. Ulidal abid wa khadduhu mutawarridu. Wan nuru min wajanatihi yatawakkadu. Wan nuru min wajanatihi yatawakkadu. Ulidal abid wa khaddu mutawarridu. Ulidal abid wa khaddu mutawarridu. Wan nuru min wajanatihi yatawakkadu. Wan nuru min wajanatihi yatawakkadu. Jenengan ora nyaut blas nek sing gampang-gampang nyaut mboten. Napa sing gampang-gampang mawon? Sing gampang-gampang Gus. Nggih. Sing gampang nggih. Bila ingin melihat ikan di dalam nyaut kabeh kok. Tenangkan dulu akhirnya sebani. Iki berarti wong ringin putih iki rata-rata bekas bidu ya nggih. Lah dijak selawatan ora nyaut ning nyanyi. Tak terusno ya. Mangke dugi jam pinten? Lah aku nek karipan ora iso nonton bal aku. Tak teruske nggih. Qul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Ngeten iki wong ringin putih nggih pun ngerti artine. Blas. Rungokno kupingmu ti Maryati. Mukayana Maryati. No? Oh. Siti. Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek mbiyen didhawuhi Gusti Allah, Mat Muhammad tulung
kandakno wong kabupaten khusus wong kecamatan khusus wong desa Tanjung wabil akhos ringin mati kita mat jane menungso ki nek ditari ibu karepe ngono ya arep farra ya firu mlayu sangka pati menghindar sangka pati moh mati kuwi nalare menung nggih mboten aku ya aja menteleng yo nyatane ya iya sampeyan ki nembe pilek elek-elekan ngono anakmu kebatan mbok kon tuku traplu ora ana traplu ya mek sagrip kuwi karepe kan gen ora mati to nggih ra lah kowe iki arep mlayu teko ngendi to polahmu polahku kuwi mongko pati kuwi tetep ngoyak tur mesti kecek lah nek kaya sing do linggeno sisihku ki Bu wong iki kiai iki mati sak wayah-wayah ra apa-apa Bu kaya Mbah Tarom barang kuwi sedo sak wayah-wayah ra apa-apa Gus Ulil Mbah Yai iki mak sedo sak wayah-wayah ra apa-apa wong kuwi iki mergo kiai kuwi ndek mbiyen pun disabda Kanjeng Nabi dawuh man rabba saghiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim dakhalal jannah sing sapa wonge rungokno ya yo nalika urip kok gelem mulang cah cilik syukur mulang santri mulang cah cilik-cilik lho wae ngantek sing diwulang iso maca bismillahirrahmanirrahim rungokno kupingmu ya yo kuwi gurune eleko mlarato gendengo mati gletak swarga kecekel sing dawuh Kanjeng sampeyan ngandel napa mboten Kanjeng Nabi niku nek dawuh ndak tau bohong tau ngapusi nate goro Kanjeng Nabi niku nek ngendikan ayo biyo ora kaya tim sukses kuwi ora niki Pak DPR nggih enten tim sukses Pak aku nek nyawang tim sukses ipo geduga ngono to tim sukses di rata-rata sore ngono ijeh bar ngisa ya ijeh bar subuh ya ijeh esok mangkat nyoblos entuk tambahan 120 ya iso maleh wong ringin putih ya ana sing nalare ngono kuwi ya ana wonge ya teka ya melu dadi panitia manggon ngisor pon dhuwur aling nek Kanjeng Nabi mboten apa meneh kok Kanjeng Nabi malaikat iki pangkate rak sak ngisore Kanjeng Nabi to ngoten mawon Gusti Allah taala nek gunggung marem sanget la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun sing jenengane malaikat awit biyen ra tau ngapusi ya yo apa meneh Kanjeng
Lah Kanjeng Nabi dawuh kiai-kiai ngeten iki to yu kaya Mbah Tarom, kaya iki besok ku mati glidak swarga kecekel. Mula iki tak kandhani alon-alon khusus wong Tanjung Rejo Ringin. Kowe aja kandha wong Ndolapa ya yu. Ora ana wong Ndolapa. Ana. Nang ngono ya aja kandha wong Lembe yen ora ana. Iki Raha Ibu jebule beja-bejane wong wedok kuwi sing nalika uripe dipek bojo guru-guru madrasah, guru-guru TPQ. Syukur kok kiai musala ngono. Sampe nek tak kandhani ngene iki pun do mireng, Bu. Mun mireng. Wong kene ya ana sing dipek bojo guru madrasah nek sore mulang ngoten nggih enten. Sampeyan ya wis do ikhlas. Lahir batin. Saestu. Saiki tak takoni niki mumpun disekseni Mbah Tarom, Pak Bupati, Pak Wakil, Gus Sulin, Kiai pirang-pirang. Kowe tak takoni aja goroh ya, Bu. Bu. Upama sampeyan kuwi wis resmi dadi rondo. Aja waduh umpama. Dadi apa mau? Dan delalah ditakokno wong lanang loro. Siji ki guru madrasah Ringin Putih kene. Nomor loro sing nakokke kowe kuwi ndelalah guru SMA Negeri 1 Madiun. Lah ngono kuwi cara pikiramu yo sing mbok pilih dadi bojomu ki guru madrasah apa guru SMA? Sing rada cetok. Guru madrasah apa guru SMA? Njajal madhepo rene taro raimu aku. Bu. Lah sampeyan kok iso kedanan guru SMA perkarane apa? Dadi wong Ringin Putih Tanjung Sari Tanjung Rejo iki sawene bar bodho ora ndek apa-apa iki wong wedok-wedok ndi pikirane iki terus kaya ngeten iki nekat ngene iki. Bu. Guru SM kuwi nek karo gubernur gajiane kathah pundi? Dorungana ya. Umpama kita, Bu, ana wong ki selawase urip kok dadi gubernur terus gajiane kathah napa sekedhik? Dorungana. Gajiane gubernur kuwi ora usah dijupuk gen tengok-tengokno ban. Duite rak setumpuk to. Duite gubernur sak tumpuk kae, besok digawa no akhirat. Nang kono ki digawe nuku krikil setugil nang swarga ora cukup kok. Apa meneh kok trimo gajiane guru SMA? Kowe nek tak kandhani ngene iki wis do mireng, Bu. Nek pun mireng sampeyan paham napa mboten? Nek nyatane paham, atimu sadar apa ora? Nek nyatane sadar, milih guru madrasah apa guru SMA? Awang potongan ngeyel yo. Mula menungso kuwi besok no akhirat swarga ki ora kabeh, neraka ya ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
كدك المياس يا عمري يا حسين الباني كاليسر كدك المياس يا عمري يا حسين الباني إن أقل الناس بالنظر جل من سواك يا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والكرم أنت تيالي يا خير الجود والكرم. Aku tak ngombe sik ya. Anu Gus paringke Mbah Jainal. Nggih. Mosok kiai kok dikeki larutan aku dianggap kiai panas dalem ngono. Pak Bu, santai mawon nggih. Menungso iki bisa ana akhirat di swarga ki ya ora kabeh. Neraka ya ora. Mun do mireng. Pun mireng. Upama sampeyan iki dikok apa ditari ngono kira-kira milih swarga apa milih neraka? Milih apa meneh wong ringin putih Tanjung Rejo ki normal mesti ya milih swarga. Aku kemana ya awet rumah sakit ndolopo rak ya tokak takok goleki sing nusul Mbah Wo. Delalah sing tak takoki iki keliru bocah ora normal sisar. Wis tak kei dhuwit 10.000 kowe jendem memeng wae. Aku kuwatir rada tak sentak niku. Kowe iki milih swarga apa neraka men aku muni ngono. Oleh jawab ono lho. Aku ya tak terusake. Iki nak aku sapa sing muni persis, Mas? Rada banter ora apa-apa. Wi muni ini. Wong ora normal wae milih suar apa meneh wong ringin putih Tanjung Rejo Kecamatan Bonsari Kinor mesti ya milih suar. Pancen kula niki wiwit Mbah Tarom jabat pertama kali kula mlebet teng Madiun Bu, awet Mbah Tarom jabat pertama kali. Sing batiri kula mbiyen Mbah Yai Said, Mbah Yai Mahfud. Teng pendopo mriku durung ngalehno caruban. Aku ki matur karo Yitarom, aku ki nek nyawang wong Madiun kok marem sanget khususe wong ringin. Ya senajan wong kene kuwi uripe jakeh sing ra duwe tinimbang sing sugih ra nggih to Bu. Bu. Ra jakeh sing ra duwe tinimbang sing sugih. Tak delok awet mau Pak Bupati. Wong kene kok arang-arang wong wedok sing gelangang. Kula wingi saking Kabupaten Kutai Timur, Pak. Terus pindah malih wonten Pangkalan Bun Kota Waringin Barat. Terus pindah malih wonten Sleman Yogyakarta. Bu, wong Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah, wong Jogja niku. Wong wedok iku anggere etok-etok tak lirik. Kebatan tangane lek do ngenang ngene. Mergo ana apane? Iki kok blas ora. Kasihan. Tapi wong Madiun ki awit Mbah Tarom. Khususé wong ringin ya senajan uripe jakeh sing ra duwe tinimbang sing
Pak Bupati, kula niku nek matur jebule wong Madiun iki kok cilik gedhe. Tuwono. Lanang wadon. Tak delak-delok kok wis potongan swarga kabeh. Alhamdulillah potongane anten wis potongan suar karek besok nok konone kuwi pantes apa mula kula sampeyan iki dalu niki dijak ngaji kalih panitia rak gen dituturi para kiai rak ngoten to. Mergo panitiane iki ya ngerti khususe wong ringin putih Tanjung Rejo sing do rawuh mbah luar Tanjung Rejo. Panitiane ya ngerti nek kabeh wong kuwi gendhenga elek om larato kepingine ya donya slamet akhirat slamet mati husnul. Wong sak goblok-goblokane wong Kabupaten Madiun nek ndonga sapu jagat ora ya saged to. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Kabeh menungso kita Pak Bu, ora mung Pak Bupati tok. Aku kowe ya do kepengin dunya mulya, akhirat mulya, pengin mboten? Slamet dunya, slamet akhirat. Ra gitu? Nek wong Bonsari, wong ringin putih ki wong apik-apik. Jebule maling kuwi diulil. Mangkat maling ya bismillahirrahmanirrahim, Pak. Tak kandhane. Ya Allah Gusti nyuwun maling pemene wong Tanjung Rejo wong ringin putih ki wong apik-apik ra ya kepengin slamet dunya akhirat to Bu. Lek nyambut gawe diparingi gampang, keluargane ya tentrem ayem cara bahasa Al-Qur'an mawaddah. Anak-anak ndelalah ya ora nakal. Bojone pun ya ora ya Bu wong ringin putih nggone wong apik-apik ngene iki ya ana sing dibojo royal ngoten nggih enten. Aja ana Pak Bupati lho. Enten. Lah wong kene kuwi sing royal ngono kuwi lanang apa wedok? Kasa meneh. Ya lanang wedok kok pengelek-ngelek wong lanang wis. Lah nek sing royal ki lanang tok apa sing diroyali kentongan. Piye bisane anakmu ora nakal, bojomu ora ro. Kowe mati sawayah-wayah matimu husnul. Swarga kecek dawuhe Gusti Allah. Wong kowe kabeh wong ringin putih Tanjung Rejo nyatane agamamu ya mbok yo kawit saiki nalarmu kelakuanmu tindak lakumu do niru tindak lakune Kanjeng. Kok Kanjeng Nabi ki apik-apike wong Sayyid Ja'far Al-Barzanji niku nek gunggung marem sanget. Mar'a wajha kaya sad ya karimal mar'a wajha ya karimal hauduka safil Allah wirduna yawman nusyuri ya Nabi salam alaika
ya Rasul ya Habib salam Allah salawatullah. Ngene iki ya wis do ngerti artine. Tak maknanane alon-alon nggih. Man utawi sapa wonge iku ra'a tau weruh sapa man wajhaka ing wajah panjenengan Kanjeng Nabi Iyas'ad mongko bakal bejo sapa man cara Jawane ya Rasul sinten tiyang ingkang nalika uripe kok nate mirsani wajah panjenengan mbole mirsani ki karo melek Kanjeng Nabi ki dipirsani karo melek tekan saiki ya tesih saged kok Pak Bu nek aku pedo ngerti ngel utawa lek mirsani kuwi karo turu lewat napa mula nek ana wong kok tau ngimpi petuk Kanjeng Nabi mbah Mbah Tarom mbah Pak Bupati mbah Pak Wakil mbah sampeyan Bu nek tau ngimpi petuk Kanjeng Nabi nggih niku Kanjeng Nabi asli dedeg pengadeke ya kuwi nom tuane ngono kuwi wajahe nggih niku mergo selawase urip sing jenengane setan kuwi ora tau wani mindo-mindo dadi kanjeng setan kok wani mindo-mindo dadi Kanjeng Nabi ya kobong sakal Bu jajal iling-ilingen kowe omaman kok ringin putih kira wis rada suwe ta yo rada dangu lah ya wis manak bolak-balik kira jajal iling-ilingen sampeyan ki ya wis tau ngimpi petuk Kanjeng Nabi Bu blas nek petuk sok imah mergo Kanjeng Nabi niku apik-apike wong dielek-elek ya ora tau serik ditukari mboten nate bales kuwi akhlake Kanjeng Bu wong kene jedo gelem berjanjen tasih sregep njajal aku tak maca nyaut apa ora in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la sing iso kok gur siji mriki nek berjanjian nganggo al-barzanji napa dibah al-barzanji abtadi'ul imla bismillatil mustadirran faibal barakati ala ma ana lahu wa usanni bi amri mawaridu sa'iratun ngono kuwi ya wis do ngerti artine blas lah wong ringin putih nek berjanjian pripun putih diwaca ngono rampung kerupuk dum iki ayu-ayu kok nyata goblokmu setengah mati Kanjeng Nabi kuwi ya yo dielek-elek ya ora tau serik ditukari mboten nate mbales kuwi akhlake Kanjeng kok Kanjeng Nabi ngerti wong kuwi to apalo Al-Qur'an kowe kaji ngantek ping 29 ngilmumu sundul ning wong nalarmu elek karo dulure wirat rukun karo tanggane ya babar suwarga nanti dulu kiai mbek kiai kok ora rukun kene ya ana enten wonge ya teko manggon ngarep akewe dhuwur tak sawat iki berarti ra pengarane aku kowe iki
Kiai mbek kiai kok ora rukun, suwarga nanti dulu. Tunggal wedel kira tunggal wedel wong omahe yo jet kakang lu bodho siji ngetan siji salaman yo ora gelem loroh-loroh yo babar sepele mung perkara wates kene yo ana swarga nanti dulu. Mula wis ngaji ngene iki, Ibu. Atine diowahi, kelakuane diowahi ya. Ya nek nyawamu nyawaku ki jeh suwe. Wong nyawa kuwi kae Gusti. Sing ya ana yaene lara, awake karek balung karo kulit. Ngising nggon nguyah. Ngono kuwi ndelalah ra mati-mati kok ndak gedang ya entekan semangka ya entekan enten mboten malah tangga kula wingi wak Kasminah sapa mau mulai kok sawah wong nok sawah ki sehat apa lara ta lho wangsul Bu tekan mah arep adus lu mlebu kamar mandi ngono tiba kok ya iso. Mula kowe nek dituturi kiai do rungokno ya. Wis ora usah ngurusi wong liya ngelek-ngelek wong liya ora usah awake dhewe ditata. Nggih. Mergo nek kula sampeyan kok ijeh seriang, ijeh panas ten, drengki hasud, nandakno nek atimu atiku kena mongko Gusti Allah kuwi tak kandhani yo gawe swarga. Sakniki swargane nggih pun dadi wong lawange barang wis ditemplekke kok. Aja guyu ah. Bu. Lawange swarga ki pira? Lho wong kene urung ana sing entuk durung ana sing entuk borong nang rono. Dereng enten. Swarga kuwi lawange 8, Bu. Pinten? Lalawang 8 niku sedaya sampun dipun paringi pengumuman dening Gusti. Apa pengumumane? Ilaman atallaha biqalbin salim. Sapa wae ora bakal iso mlebu swarga, presiden, gubernur, bupati, wakil bupati, camat, lurah apa meneh kok mantumu ki trimo RT. Kiai kajiyo aja angen-angen besok iso mlebu swarga. Ilaman kejaba wong ata kang sowan sapa man Allah ing Gusti biqalbin kelawan ati salimin kang waras. Maksude waras awit saiki bar ngaji pedho Pak Mbah Tarom, pedho Pak Bupati, Pak Wakil atine ditata aja nganti serian karo sapa. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu tak mudah dimiliki. Hanya orang suci, carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha
wasi'atul karim. Mula awit saiki atine ditata nggih. Mula kene wong salat ki mulangi kono musala. Salat mulangi kono masjid karepe gendho rukun karo sapa? Wong Madiun, wong Bonsari, wong Ringin Putih kuwi ta Bu, nek rukun. Golek omangan ki yo gampang. Golek rezeki yo gampang. Merga napa wong ki nek rukun, malaikat rahmat sing andum rezeki medun. Contone tiyang Mekah, wis tau roh Mekah Bu? Mekah ki nggurang-gareng ngulon terus. Gus Ulil pun pergi Mekah. Pak Bupati pun peng pinten. Kowe besok roh Mekah Madinah gumun. Kono kuwi ora ana wong mlarat. Omah kuwi paling elek saiki tingkat 20. Paling mobile Pak, Baby Ben, BMW, Lexus, Land Cruiser, Ferrari, Hammer, Jaguar. Pajero ya murah ora ono sak miliar. Hammer, Jaguar, Lamborghini. Mobil siji kerantuk 20 miliar. Aku ki ndek ingi maca brosur ki jebule mobil sak ngalam donya niku Pak Bupati sing paling larang niku regane 218 miliar. Lah kuwi mobil iki isine iki bensin po susu. Nggih. Terus sing kuat nuku ki sapa? Lah sing kuat nuku bojoku muni ngene ya kuwi to sing duwe emas 74 kilo. Lah gitu. Karo duite 400. Lah ngoten niku nyambut gawene napa kok sugih-sugih. Nyambut gawene wong Mekah Madinah Bu sepele. Wong wedok-wedok kaya panjenengan teng mriku nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manatin. Ora kaya wong Ringin Putih meng kaya Daud macul ngarit. Aku ora ndek nganane iki wong wedok kene iki iso nyemprot. Endi mau aku kaya rawang ya. Lah nek wong lanang-lanang nyambut gawene napa? Wong lanang-lanang niku nek nyambut gawe sepele. Mula besok sampean nek tekan Mekah Madinah kuwi ya Pak Bu, nek bar salat subuh ampun kondur. Jenengan mawon ngajak bojone dijakno kanan kiri masjid. Delokke wong Mekah Madinah ku angger sing lanang bar kok masjid Bu, kondur tekan omah ngoten niku. Lawang jendela saanane dibukai Bu, dagangane gen ketok. Ngoten niku dereng enten wong blonjo tinggal ngaji sekedap. Ngaji dereng nganti rampung wong blonjo kok iso brol masyaallah. Kula niku nek nyawang mau Mekah Madinah kok melek wong kene golek rezeki kok gampange ra karuan. Bareng awan sithik krungu swara adzan napa? Lho nembe krungu adzan ki lho. Wong blonjo nang omah kuwi wong atusan. Lho kok digurak kon metu. Lawang jendela ditutup. Pomo dilayani iki jentuk atusan juta. Wong mesjide ya trima nok ngarepan. Wong Mekah Madinah niku nek adzan nggih alus. Mekah Widonggen kula Grobogan Jawa Tengah wis tau ora Grobogan winganane mlebu TV sapa meni banjir tak kepro bathromu niku nek adzan kasar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar
Grobogan Semarang Kendal Pekalongan. Wang ringin putih. Nek kok dan sampeyan mangkih mireng komate Gus Ulil. Gumun. Bojo kula niku kula jak teng Mekah pertama kali tahun 2000. 26 tahun yang lalu. Wekdal niku tasenem sangat. Nembe gadah lare 7 wekdal niku. Allahu Akbar tak keprok bathomu. Bojo kula angger 16 wulan nglahirke mbalan. Nggih. Jane sing nomor 7 niku ajeng kula titipake ngene Pak Dokter ning alhamdulillah niki sampun wonten Demak. Dokter Azka Rasyida niku nomor 7. Ingkang kangane Pak Dokter alhamdulillah sampun spesialis obgyn. Meh rampung kantun setengah tahun. Sing kangane malih sampun rampung waune saking Unisula mendhet spesialis jantung wonten UI sampun rampung. Niki kantun sing nomor 8, Pak. Sing nomor pinten? Tasih wonten kedokteran Unimus Semarang. Mendhet dokter umum. Jadi nek mangke lulus sedaya kula gadah dokter gangsal. Pondok pesantren masjid kula sampun gadah Pak Bupati. Ingkang dereng gadah kantun rumah sakit. Winganane ana banjir nggih pun kula umumke karo masyarakat. Kowe kabeh kowe nek ape do berobat no anggone anakku. Kabeh gratis. Mung bayar obate tok. Mung bayar apa mau? Nah anakku kan ora iso nggawe obat. Niki bojo kula nek mireng komat Bu mripate ndlewer. Qamatis sholatu qad qamatis sholat. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Ya Allah. Ngeten iki kiyaine nek ngimami nggih alus. Terawih niku 2,5 jam. Kula ben taun terawih teng mriko nembe entuk 10 tahun. Ku nek terawih 2,5 jam. Mangke saged dicoba Pak Wakil, Pak Bupati. Niku nek terawih 2 jam jajal Gusmo Mbah Yai Tarom ngimami nok masjid ora usah 2,5 jam. Karo tengah jam kira-kira wong ringin putih ki traweh apa ngaleh? Traweh apa ngaleh? Potonganmu kok. Nek ngimami sealus. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cara Mbah Yai mriki nek ngimami sing diwaca surate napa? Kulo ya padha nggonku to. Mbah Tarom Pak Bupati Pak Wakil nate mireng Kiai Mekah Madinah ngimami mos kulo.
Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma innallaha sami'un basir. Alladzina yurayiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa innallaha la'afuwwun ghafur. Jus pinten? Buka HP-ne aja ge TikTok, pakai sing paling gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum wa huwal azizul. Jus pinten? Surat apa? Al-Mulk. Burine surat Al-Mulk surat apa? Lho sing iso malah tah cilik-cilik. Surat Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin. Surat apa jenenge? Al-Qalam. Burine surat Al-Qalam surat apa? Goleki nduk. Lho cah cilik-cilik malah pinter. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqatu mal wa ma adraka mal kadzabat samud wa adum bil qari'ah fa amma samud fa ulikum bit taghiyah. Ngeten iki tambah takokke Mbah Tarom, wong Mekah Madinah ora ana wong usil Bu. Cilik gedhe nek angger krupinge krungu dan krungu komat ya wut mlayu nang masjid. Mergo wong Mekah Madinah niku do ngerti wong ku kapan ngakune ya Islam. Omahe ya cedhak musala, cedhak masjid. Kupinge ya krungu adzan krungu komat. Lu kok ora gelem mangkat jamaah apa do ngutek HP. Mula aku selawase urip kira tau nyekeli HP, kowe kok ngebel aku ngantek 2 tahun ya ora ana wong nyauri aku kira iso HP aku. Aku dak duwe. Wong ora mangkat jamaah kok abot HP, abot dono ngarepan TV. Nek aku kowe kok nalarku kaya ngono kuwi, sedelok engkas. Aku kowe kita mati mlebu nang jero kuburan ora usah ditakoki malaikat mungkar nakir ya nduk. Mergo mayit teko langsung digecek ngono. Mayit teko langsung di mula dadi presiden kok ora tau salat mlebu kubur get. Gubernur ora tau salat mlebu kubur get. Bupati ora tau salat mlebu kubur. Kiai ra tau salat mlebu kubur get. Apa meneh kok mantumu ki trimo RT. Ajur. Mulai kita kandhani, Pak, Bu. Mula wong Islam ki nek iso nomor 1 salat jamaah ku aja mbok gawe sembarangan. Kanjeng Nabi le'edzawu man dawama ala salatil jamaati lam yusibhu faqrun fid dunya wal akhirah.
adikku sayang, belahan jiwa bunda. Adikku sayang, belahan jiwa bunda, padamu adik tertumpah. Adikku sayang, belahan jiwa. Adikku sayang, belahan jiwa bunda, padamu seorang kasih tertumpah. Adikku sayang, belahan jiwa. Ya ora nyaut. Nek sing gampang-gampang nyaut nggih. Kowe iki jak qasidah ra nyaut, jak selawat ra nyaut. Masih seperti yang nyaut kabeh kok, Pak. Menunggumu sampai kesetiaanku tak henti pun demi keutuhan. Edan kabeh iki. Malam ini berarti muridnya Mbah Tarom rata-rata bekas biduang ya. Selamat. Man dawama ala sholatil jamaati lam yusibhu faqrun fid dunya wal. Kanjeng Nabi ngumumno kowe kabeh kuwi angger ijeh gelem salat jamaah rutin, senajan arep tani gak duwe sawah, gak duwe tek arep melu-melu dodol gak duwe duit, gak duwe mod, arep melu calon DPR ijazahe kop. Ning nek kowe gelem salat jamaah rutin, Kanjeng Nabi dawuh kowe iki ta wong ringin putih ora bakalan melarat donya, gak bakalan melarat ngandel mboten. Aku lo tak kandhani wong ringin putih iki to jamaah subuh kok masjid iki kira-kira genep 4 baris. Musola patang baris, omahe wong ringin putih kira trimo ngene iki tak kandhani. Ngandel mboten. Nek ora ngandel aku tak ngandel. Kiai Mahyan niku ora tau tani, ora tau dagang, mboten nate. Kula pegawi ya babar. Ning kula nggih syukur Bu, urip kula kaya umume wong Madiun. Pemediun dan di masjid di pesantren kula nggih gadah, sampean takoke panitia sing tenggen kula. Nggone Mbah Mahyan ana masjide apa ora, ana pesantrene apa ora, sing tingkat kalih sampun 3 nggen. Kula ndamel malih tingkat sekawan pinteke pirang miliar. Niki live streaming nggih. Pejabat gendho krungu kupinge. Kula gawe masjid, gawe pesantren tek miliaran. Kula Pak Bupati serupiah mawon dereng nate disumbang pemerintah. Pemerintah yang mana sing tau nyumbang masjidku karo pondokku gedene 1 juta, cilike 100.000, sesuk mara tak balikke ping 1000. Kula njaluk warga masyarakat nggih dereng nate. Santri niku do hafalan Al-Qur'an ana pirang atus. Emu melu ana cah Jambi wonten, bocah Demak wonten, bocah Jepara wonten, bocah Lembean nggih wonten. Kemu takokano, kowe nak nggone Mbah Mahyan, cah santri kae sedina makme ping pira? Makme santri kuwi kon bayar apa kos, apa jajan, apa dijamin bunyai. Iki tak umumke Pak Lurah. Wong ringin putih kok kepengin anake do nang pesantren. Syukur kok gelem apalan Al-Qur'an.
nek nyatane wong tuane sekeng, nyatane wong tuane ra duwe, angger do kok nggonku. Mangan-mangan Gusti Allah sugih kok. Presiden Prabowo kuwi ape ngeki mangan tas sekolah enak awan tok. Wis tekan kene apa durung? Aku jamin cah santri wis puluhan tahun. Sing penting aku anggere jeh gelem salat jamaah, anak bojo insyaallah rahmati Allah taala medun. Allahumma mau kita pesen aja nganti wani-wani ninggalno salat berjamaah. Sing nomor loro aja nganti dadi wong sing met kene ya ana wong sugih medhit ya ana wonge ya teka manggon ngarep bangger mrene dhuwur ra sama dhuwur ki Pak Bupati blok-blok Bu wong sugih kuwi nek medhit tak kandhani mangke Gus Uli, Gus Mo, Yai Muhtarom kersane buka kitab Nasoihul Ibad. Kanjeng Nabi dawuh wa yusibu illatun daimatun. Wong sugih ki nek medhit ora let suwe, bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mari-mari. Ya mbok Kanjeng Nabi kan ora muni stroke. Kiai ini ki aku apa kowe? Wong tanggaku ya ana kok omahe ki madhep ngidul. Aku iki madhep nang ndi ki? Ngulon. Kidul ki kono. Ndek biyen ya sugih-sugih wong sedesa yu ayu-ayune wong sedesa. Aku ki mangkat rene ki merak jam 5. Aku ki nek mobil kan mesti udut. Aku udut kula niku nek lunga kan ya kaya Pak Bupati kaya Pak Wakil ngono kuwi ditutke bocah. Aku nek udut kan kaca mobil lak dibukai to. Kula nembe udut ngoten niku ndelalah niki wau kula nasib. Kula nembe udut niku ndelalah diliwatke ngarepe Burondo sing omahe madhep ngidul. Burondo niku ditokokke nang ngemper anake wedok, dilinggihke nang kursi, dikai teken didusi. Rak ya saru to. Wong kiai kok liwat kok nggone wong wedok ora apa-apane lagi adus, disana ya saru to. Lah kaca mobil langsung tak tutup kabeh. Ning aku yo mbek nglirik sithik. Tak keprok bathong lho. Aning bareng kula nglirik kok mripat kula niku sondlewer. Ya Allah Gusti Nduk, kowe iki ndek mbiyen ayu-ayune wong sedesa. Kata orang iyu primadona. Saiki kok nasibmu kaya ngono, subhanallah. Sapa meni persis tak kepro bathmu. Rada banter ora apa-apa. Kowe do kepengin di penyakit awa-awa. Pengen mboten? Nek ora kepengin di penyakit awa-awa awit saiki aja dadi wong sing niki nyuwun panitia golekno cah wedok loro iki duna nek niki kula badhe ngetes sampeyan iki masjid kene iki isih kaya ngene Bu, do nggawa dhuwit ora? Hah? Betul ora? Iki tolong panitia. Dono. Kowe nduk, kowe nyekel cah loro, duwe cah loro. Rene nyekel iki. Goleke. Cah wedok. Ya, cah wedok. Cah lanang kok nggawa kerdus. Sallallahu Muhammad. Pundi ta itu? Ayo cepetan selawangi. Sallallahu Muhammad ya. Aku engko nak dak roh. Apa jenenge Mbappe ra roh kani aku. Sallallahu Muhammad ya. Sallallahu Muhammad. Cepetan gorene sampe gorene sik tak donganane sik. Lho panitiane ndi?
Eta loro nduk. Di apa dibuka. No tengah-tengah, di tengah-tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Sinten tiange ingkang dalu menika nderek titip jariah kangge Masjid Baitul Muttaqin ringin. Panjenengan paringi panjang umure alat taah wal ibadah. Keluargane panjenengan paringi tentrem ayem ya Allah mawaddah warahmah. Panjenengan paringi usahane sukses berkah manfaat. Pikantuk rezeki ingkang berkah manfaat. Putra-putrane panjenengan paringi dados alim alimah saleh salihah. Pak Bupati, Pak Wakil Bupati sedaya pejabat panjenengan paringi dados pejabat ingkang amanah. Muga-muga minjing nek mati sowan dhateng panjenengan ya Allah, muga-muga saged hasil mautan bi husnil ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Iki engko go mlebu ya Nduk karo muni sapa ya sing ora kepengin di penyakit ngono ya. Sing ora nggawa duit ali-ali yo kena. Ali-ali ora nggawa HP yo kena. Monggo tak wiwiti. Aku yo ora kepengin diawe-awe kok. Salam Muhammad. Yo akeh-akeh mung katane akeh kok. Salam aja kalah mbek Mbak Zainal lho. Salam Muhammad. Salam Muhammad. Karo selawatan ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala ya asim habibillah. Salatullah salamullah
Jariah 100.000 kanggo masjid iki sing durung duwe anak suwe durung duwe anak jariah nek wani maju tak enteni semenit ilangi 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 نجنا وانكشف نجنا وانكشف نجنا وانكشف إلا الله إلا الله إلا الله إلهي إلهي نجنا وانكشف إلا الله جميع يدي وصرف مكان إذا الطوب بأهل الباب يا sudah berapa tahun? Kawan tahun wis kagungan putra. Kowe iso golek truwelu. Golek truwelu loro karo pitik walik, ngertos pitik walik? Ayam walik. Pitik walik ngerti? Ulune walik. Ulune balik. Loro. Nggih. Diingoni nang omah. Aja mbok sia-sia. Tanganmu kenek. Bismillah.
Rabbi la tadarni farda Rabbi la tadar Rabbi la tadar